Selamat siang, kami sampaikan kepada Bapak, Ibu, dan saudara-saudara sekalian. Siang ini Anda jumpa bersama keluarga besar Bapak Iswari Ludruk Persada Malang. Hadirin sekalian, sebagai acara pembuka Tari Spesifik Jawa Timur, Tari Remo. Thank you.
cara Bye.
Jawa Timur
Tari Remo dengan Kaya Putri. Mudah-mudahan adanya tari tersebut Anda merasa puas dan terhibur. Baiklah saudara penonton, untuk acara kami berikutnya, di sini akan kami tampilkan sederetan seniwati kami Ludruk Persada dalam satu mata acara Jula Juli Bedayan. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Melo
Hadirin sekalian, tiba saatnya Anda untuk menyaksikan kehadiran aktor pelawak Ludruk Persada. Siang ini langsung diawali oleh alunan suara Cak Sabil Sudrun. Wadil rasane yo. Ngono yo wadem lho Cak Bos. Ono tikus kok mangan melon lek Cak Bos. Ayo mlaku ana. Thank you.
setan gak opo-opo tapi sing oleh sangsara anak putu kita opo maneh dulur karo tangga kanan kiri ojo dianggep wong liya iku dulur sing sejati. Sengingi menor-menor tapi awone adem. Iki kok gak apa-apa. Kanca akeh sampe kualik-walik. Mang cak sabel sing diceluk sing metu mumul, batine wong-wong iku mau muni gak kualik ah. Wis gak apa-apa sing penting mali malik padha ae. Lek mikirno kanca sing sitok lu sing cik repote. Lu ngono lu tak goleki nang omahe gak kepethuk. Jang di papan panggroane yo gak ono. Ancen tak anteni kapan dhek teko. Tak amuk anjen anjen. Tak oleh ora keteko. Kebenaran awakmu wis teko. Ora mau. Heeh. Kon golek pirang-pirang dina golek awakmu ora kebentuk. Nyatane lak wis ngantek teko omahku to. Wes teko omahmu tapi ya apa sayang. Bareng aku kate bedhayo nang omahmu ya. Aku nak kok awakmu. Yo. Mulyono nang ndi, Mbak? Mboten enten tiyange nembe medal. Ya, ya. Medal ta pundi? Duka kesae mboten nate pamit. Nate pamit. Walah. Aku pamitan balik aku kok. Pamitan balik eling-eling bedhayo nang ngene kanca. Ya. Terus sing lanang gak ono kok sing terus mari ngono bojomu ngomong wedok tok aku lak suana an iku lho suka lae sungkan mari ngono ya terpaksa kok mlebu ae ya kebetulan bojomu saiki kok marung lho bojoku ancen marung aku ya terus mlebu tiap-tiap desa tiap-tiap daerah lek saiki lak wis dianakno bang desa iya mulane bojoku tak golekno simpan pinjam iku mang tak kei penggawan cek kak bojoku selalu jadi bojomu kapan dobel kapan dodol ini kapan jadi utangan ya masih muni utangan cok banter banget boleh jadi kau udah seneng utang kan laro sih awak dewi ini wong Indonesia wong Indonesia sing duwe tanah duwe barang sing berharga sing umumnya macek ilang bayar pajak sih lalu duwe pajak itu mau dibalik nona masyarakat lek gak digunakno lak goblok ta masyarakat iki. Pinter lek ngono ya. Mari ngono, aku terpaksa aku mlebu ae ya. Ya lek bojomu gak dodol, aku kuwatir lek disawang tangga kanan kiri iku gak pantes wong wedok mlebokno wong lanang. Sarene bojomu dodol,
aku langsung mlebu. Waduh, bojomu pancen ngerti. Lek nek kowe ngerti. Waduh, gaya kancane. Iya. Bojone. Waduh, teko aku langsung ditari aku. Iya. Mas Warsito daharan. Bojoku ya apa? Oh, aku saran ya dihormati karo bojo kanca. Aku ya muangan. Muangan dipekno karo bojomu. Dipekno muangan ta. Mari ngono mul. Aku mari mangan. Isih ditari kira-kira ngerti lek. Ya ngerti. Waduh wong mari mangan iki pantese ya rokokan. Ngombe kopi. Aku dituwari. Kopi ajak Warsito. Damelaken. Aku ya gelon. Kayak ngombe mangan mari ngono aku rokokan sedal sedil mari ngono wis mari kesel awakmu enggak mulih ya aku terus pamitan waduh delalah kersane ngalah bojomu enggak cocok karo ngarepe ngalah ngarepe nari mangan nari ngombe bareng aku balik ora oleh digandoli kandoli kok buringe ning kale mule. Kula niki mboten panggih Cak Mulyono, kula nggih tak wangsul. Nyuwun pamit. Oh, mboten saged. Ya iki sing tak anteni iki. Anjene kon kate tamu, kon tete tak seni sitok iki. Kon mau mangan di warunge bojoku sing segone sego rawon. Iya. Enak. Ono sambele. Iya. Mari ngono ngombene kopi. Kopine lak legi pahit. Mari ngono tur aku. Mari kesel pamitan. Kon lak gak bayar sih. Lak gak bayar. Lah sapa ngene bayar? Ware lek gendeng lak ngene acara. Lah kocrok to piro kon? Heh, bayar rene yo. Rumangsamu ge modal bareng bojoku tak jukono nggih. Sing pedes dadakno mangan gak bayar di kaki. Lah sae bojomu. Kon sapa bodhe ayo nang omahmu gak petuk awakmu. Mari ngono aku ditari mangan. Aku yo gelem mangan wong weteng kuluwe. Terus tetari ngombe, aku yang ngombe wong aku ngelak. Mari ngono gak bayar. Mari ngono aku pamitan tak kok digandoli. Lah iku mung ndek kono awakmu iku ndek warung apa disuguhi? Lah kok tujuanku lah bedayo. Iya. Lah kok digandoli. Ya aku yo mau mari gegere. Iya iya. Zaman saiki ngono. Saiki zaman melinum. Iya iya iya. Kita harus sadar. Kok iso wong loro padha lanange kok gendak. Lah gendeng iki kok pancen kali kono kocok. Sing gendakane kuwi sapa? Mesra-mesraan, mesra-mesraan tukaran. Iki mau gegeran. Bil kon lek aku salah ya salahno. Lek aku bener-benerno. Ora salah. Aku lak goleki apa salah lek bener kapan? Kalau bener blas. Dorong aku lak bedhayo nang ngene mul lah. Sarene mul iku gak ono. Bedhayo nang ngene bojone lak sukan aku. Ate balik gak oleh. Kon ngenteni Cak Mul. Mari ngono aku nang kono ya wis ngenteni. Aku dikei mangan ya ditari mangan. Nedo Cak Warsito. Nggih, aku ya mangan. Wong aku dayo. Nginum Cak Warsito kopi. Oh nggih. Bareng aku permangan mangan karo ngombe kopi mari kesel pamitan balik lah kok digandoli gak oleh gendeng bayar kandanono iku lak warung sih warung terus iku konak kono mangan gak bayar iya kon menuk to coglok-coglokmu sing tak ben iya lah aku ning kono mlebu warung langsung nembong mbak kula nedo mbak kula nginum lho berarti aku tuju aku tuku lek gamangane mangan iki kok wis takoni mesti warung sama nedane nopo wis saiki ngene ya salahe dhewe dayo ditarik awake dhewe bulan ngarep iki kan memeringati kemerdekaan Republik Indonesia ya soal mangan berdiri dari Dewasa saiki awake dhewe kudu mengenang riwayat perjuangan dia pahlawan terus mengenang awakmu roto pangeran Diponegoro yang menjajah lho kan saiki dipraktek no lho zaman bian ku londo wong Jawa akeh sing atok londo kon dadi centeng aku centenge londo aku pangeran Diponegoro iki ate tanggapan mari ngono aku ratu ngendi aku ratu apa lho awakmu jaran heh awakmu dadi jaran aku dadi jaran dadine jaran gelem bel pengere pangeran Diponegoro anu pak jaran iya praktek no umpamane Kang, jalan ke sana kan? Loro kan?
Wek gek kotaan ana turahan mang. Ah, terus sikile jaran iki ini upam jaran iki 17an iki kan bukan apa jaran kon centeng lonone kala sret persiapan arepe perang mungsuhi pangeran Diponegoro ya kendali Jawa sing atok marang londo ati mungsuh karane gendeng utawa kile rotor lho gepomu lho senjatamu dekono lancaran sing ate lupa jaran ora nggawa pecut senjata iki emang ae dipakna berang lah terus musuh carane carane pangeran Diponegoro sekti mandra kuno dadi lek ana musuh kuwi iso menghindarno iki sing centenge londo lek ana sing ate berontak iku mang dilawan karo wong Jawa lah pemberontakmu ngamuk nang Diponegoro bisa lho ngamuk lho ya centenge iya jaran ana wong centenge londo lajaran melayu mari orang digepui ya lempah mesti ini kudulnya jaran ini digepuk banter melayu ini orang bisa menggepui pat sikile adanane aku tadi Diponegoro aku sih tadi Diponegoro aku pancet tadi jengkengi londo kan tadi jaran yo ayo apa nih jalan kau celok jalan wedo ini malah ini pekeran ayo malah kau jalan telok emas sih lo layo ayo Diponegoro nih cari nih lah di peke nah jalan mapan kanoli jalan Carane wong ditumpae nyedit. Sik. Ya kok niku dudu jaran lanang ngene iki. Jaran wedok brai. Urung ditumpae ngene iki. Saiki awak dhewe nuruti seneng kanu entek. Kalau iso ya seneng tok to. Sapa kelem susah. Saiki iki awak dhewe sing enak ayo nang ndek. Omahe cak Iswari. Apa guri jero arek sing anu mari. Masa lho saiki ra ono rame-rame. Iya. Rene mau wis adus. Rikola. Dikase. Rikola urus-urus e. Lho, ayo saiki nang omahe cak Iswari ndek kono ono rame-rame. Ono lho dro semua. Persaka. Thank you.
Saudara-saudara dan para penonton sekalian, siang ini Anda masih tetap bersama kami. Teater Tradisional Jawa Timur Ludruk Persada yang dipimpin langsung oleh Bapak Iswari dengan alamat di Sasupit Urang Kecamatan Karangploso Malang Jawa Timur. Siang ini sengaja mempersembahkan sebuah cerita Salor Lancuran Mergosono. Masih berdebu korea. Oleh si kocak jeguan, beli si pengal acara, beli si pengal akik.
aning bareng sapa sing gelem nebu adat kesopanan riasi kocak jegun ongku maklekar tak salah bukti nasengko mongpas keluar ke kampung selai banyak nak kena Apollo mestilah pada ngocak sengak kena je sampah berdesek auna cur lancuran bengter belater nak kena semalam sini pun selo gen boleh ko ingat canba silap ko jo mon engko pas ngocak ke kake je pola na kake kumpuin areng betul je pola na kake budukan areng betul mong pas kake lebet je boleh setua makin nak kena si Apollo je kelopain ulu salam pas terus amin nah. Bukti ini lekapi pada songkan kesinggo jemak pernah ngocak kesinggo loh mongkake teruk di jeguan jemu kotok nah makile iluaran kake kudu tetep di jeguan mongpas kake cukto juan bedetu petunaba jepole me seto makile berempak kapi bejeri perkara pesi mulai minta kemah geng apa sih kok arere ya soro nyeri jegengan angkui juwel setelak geng tak oleh jegengan pesi kelemen mulai tak burung kene amu juk tojuan bener pinggir epo ngara bener rejeki sintar kesengko masalah wong kate nang pasar lek macak sejero dewi ya mesti ae wong nang pasar iku akeh wong ero tetekno ya sintara sama nang pasar kate de blonjo kate dorol praen ya wes engko lek kono wong aku iki arek sik prawan oh moro ketemu kenalan ya apa ya apa lho prawan mari ngono pinter nih wae gere jambung kemari gak wangi mari rebus ya cok ngono iku mang aduh mangan duk pun enak ya cak wangi ya enak pedes sotone jan pedes kate kasinen anjen dente mbe monggo apa ayo ngono iku kapan bojo rene rayu mbek wandine ne tetak lombok ayo ini lho minta kandani lek bronjo yo aduh aku bingung rajane lha apa kok sejak wandi tadi ayo apa sampean nek dadi bronjo titip lu ngulang ali yo engko kalih ngusung lek ngusung bingung pinganane yo ngono kawan bronjo tak junjung biasa nek tiba itu tuh kayak Riko Riko anjir celandaan yo ora nang sore iki pancen yo iya lek bojang kalau kembang nek iki aku yo pesen dokar di kono eh? Pesen dokar di soringin pesen piro ya si cita wawat aku karo rikot dok ayo aja lupaan dokar apa ya? Disengkur jaran ya pak jaran ini madung nang aku lah ya belai ayo selah sore kok ayo ayo stop deh si stop ke non stop boten dodol sopo sing takon dodol lah ini kalau takon jatuh iki lo maksudnya setup sampean teko mare kan mare ya. Kan mare ini gak boleh malaku tak ya setup lek mereka larang ya ini pinten lek saja rodok murah
Iku tangge kain iki. Lah ya endreke. I maksudnya awake kula setunggal lima laku iku lho, Ge. Apa sih, Cak? Setop kok le. Tak oleh malaku tak nggih setop. Oh, setop. Nggih setop. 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 And a setop top. Cak. Cuma-cuma kailo. Hahaha, meso ngocak. Ajeng ten punden. Insya Allah meneh sore, wong suruh cek meneh sore. Punden apa niku? Gawe ingkung sametan. Punden kuburan niku. Kaya lah punden. Aduh sanes niku ke. Nek mang sampean gale malaku, saiki gale malaku terus. Tak ten punden niku. Kalau melaku, oh nang pundi lah ten punden, punden, PU punden di pundi, punden, pundi aje. Modat modai, ojo jalan gaman minggu minggu, kaido. Mari semua minggu, ajeng ten punden, nang pasar. Oh, wong loro sampia, tantem dengkul munggu. Kok iso diantem dengkul jawa ngonok takon kok sawang kaya ngene loro aku masih tua gak tau kena penyakit lah iya sopo sih ngaran sake lah kaya wong loro maksudnya sampe tak ketinang pasar lah iya sampian wong loro ke waduh hari ini kok tak aduh korone gak tau ketabrak mati lah niki nopo lek niki pinten ke siji nek mari siji loro nilai sampe tak ya wong loro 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 anu wak goro amu ini gak tau ketabrak runtuh lah kok oh iso ketabrak loro nilai tak ya podohai loro napa nih sampian juragan napa nih ke juragan Allah hahaha jadi ngomong lekutuk ket manik ketibali sampai duduk ledoke nyek longgak burue oleh kenal apa kenal gak oleh bawa gak nyokot enggak saya kuis gak keren misan kuis kutuk mari ketok buntut deh mari di ketok cak ini tak kadangnya aku seneng wong kenalan di emboku nanti dulur iya iya wong lagi dulur ya kaya di gini oleh iya Pak Sak Landi. Ade kenalan, gelem ade kenal lo. Eh? Gak gelem. Apa gak gelem? Nyoba sampean takon. Aku wedi engko lek kenalan engko omong-omongan koyo sampean. Didik-didik modot, didik-didik modot. Aku wedi lek modot. Ya salah wong nek ukurane sakmene iki modotan. Kok iso? Yo enggak. Kenalan. Enggak, gak popo. Tenan. Enggak gak popo. Boleh dicoba tak? Kenal kan? Kulo sintira hanya saking tinjumonyo mbak. Oh, buta bupe ge? Ya lumayan. Angsal kulo mau betulin. Apa secara lagi? Gak kenal mbak itu. Diterus apa aja wong durung mah? Iya rame cina saulan jepi jana kan gue rame berkes-berkes ini. Jadi kalewe suwe. Ayo ngunuk omon balik. Gue ngapunten aja nih pembantu pulau niku. Iya gak apa. Gero tiyak nopo. Ya wae dhewe sing nom kudu maklum ta ya. Yang konek kapan dia dino nok waktu luang aku tak dolen nang tijungo ya wae. Lah gue namin sepan cinta. Yo. Minggat aku no. Kok pasti kongkong minggat ya wong kene suwe-suwe dipindah ini tambah nemen lagi merekes aduh iya weh sampean di sini tantan ini di sini kan lo ya iya pula riet geng-geng monggo-monggo itu nih curahkan itu lagunya aneh saya ketemu limang menit gepuk ping telu. Jeno biasa injeng-injeng. Lho enggak cowong makin gumun, sak gumun-gumune aku. Aduh wong kok wonge kok gumun apa? Gak ngono dadi nek wong ayu kapan mlaku iso muni kae. Kok muni ya wong. Tak rungono teko muni kapan megol ngiwo iso muni tekku. Megol nengen iso muni tekmu. Bareng banter iso
tekmu nah, aku jaluk tekmu, engko tak kei tekku. Enggak, ya iku wong ayu kena gawe tombol loro untu. Ya jane wong ayu, gak ayu. Duwe waja ra ayu. Cuma boke mekat, coba nduk jeng rada gedhe ae. Lah anu kon tuku nek pandi. Waja napa niki? Lah di maksud ya awak kula waja niku sing kaya emak karo bapak nang omah niku lho. Ya ora ngajani ku anake mak wis tuwek bapak wis tuwek. Enggak maksudnya rahayu iki tak yo sik prawan nggih. Prawan. Oh, nek pancene prawan tak yo mapan tu bener ra. Apa? Nek prawan ketemu Joko, timbangane rahayu iki ra ben leo ke. Anggur macan. Ana uang dirapi macan yo. Lah timbang leo anggur macane. Iku maksude liyane awake kula. Oh, ngono. Oleh umpama rahayu tarap. Apa iki kan jebul Joko rong? Aku sik bocah ke sik Joko. Sumpah, sumpah. Gendaan. Gendaan gak duwe ke. Cari sapa? Wis insap. Heh? Wis insap. Sampean? Iya, iya nek piye? Wis yo. Wis. Ngene lho, Cak. Sampean meniku kok boro-boro dirapi oleh ini apa kira-kira sampean seneng tenan nang aku iki nek kapan ketemu arek wedok tak kira cocok mesti aku cinta akhir kudu arek wedok cocok mesti cinta yo cinta sing penting lah yo ditulung lek ditulung iki bojomu yo sak kandang enggak iki jati nek golek sikto enak ke salawas iya ini lho cak yo wong rapi ku sepisan iya iya karep mentek hati karep niat iya iya tur mantep ping pindone kudu syarate kudu dijaluk nang wong tuane yo wong tuane iki ono sampean tekani nang omahe sampean nunggu mejane sampean umbi wedange sampean jaluk iya iya lek diterima ateges pancen jodho sampean jodhone awake aku ya diterima ya cok mersula berarti pengaran gak jodho sik durung digarisno dadi jodhone dah ngene kek ya cok wong awake sampean sing cedhek karo rahayu pancen juragan iya tak dadekno jomblang kek ora kate kok ora kate yo jomblangan lho kok iso juklangan jomblang iku lho sing tukang jodhokno wong iku lho kek yo gak ngene lho kok iseng-iseng aku tak kondono wong tuane dene beli taman dono yo iya aja enten gayo wis ngono ae lah yo iya enggak yo maksudku awake sampean sing gambari dhisik kok nek wis oleh kabar ojo lali nang sang omah eh nang sang omah ora kate nyangsang kok nang sang yo nopo kok ora kate nyangsang nek sama roto apa gak wopo aku niki lho maksudnya ngekei kabar awake kula sampean teko nang omah kula mampir iku lho yo mampir kok nyangsang dan layangan ae kok nek kapan nek kono gak ono sampean bali pas mlaku ngalor iki 200 meter sampean oleh ngiwo nah ketok kombong e sepur eh kombong e sepur mana ku dia kombong e sepur ya apa kata apa yo gak tanggung cok ndek burem masa iku lho sing kapan tekok Surabaya jes mandak tekok Blitar jes mandak tak ki kombong ni lho kayu lah lho opo stasiun opo ge stasiun lagi bastion apa bastion jeneng Pamulai nate lho belajar ala mangan jangan pedes encik teteh wis mari stasiun stasiun iya wis tunggal iku iya nek wis kapan mlebu nang jero sampean nolengi wo ketok tulisan di gede kek apa? Pak Nur Widin jual soto daging Madura bapak ya wak ya kek iku bapak ya iya lo belum anak wak pulak sehat lalu wong lo aku balik rono aja iya apa-apa kok tapi hutang enggak pokoknya wis teko kono langsung sampean mlebu ngomong rek kancane awe aku tampak soto kek aku nanti mampir yang gang kamu kok ora kate yo no lah mampir sepisan tampak pindho lah ya maling jenggo kabar iku iki lho sing maksude sak mangkok gak bayar rong mangkok gratis kurang tambah mana tak ngerti tampak dilampek napa kek nek kula wau ngomong napa tampak nek sampean tampak jane padha ae kek saking cara turu oh iya.
Iya. Heeh. Ha, nek wis kapano ki kono doyan sampean soto daging. Yo doyan jeneng aku. Gawe tombone pedes ana ndek kono ndok e bebek kek, kuri kek. Tau nyacak aku. Rasane pahit. Kono ndok kok pahit yo. Ndok e bebek. Bebek sok niki. Ya bebek-bebek mbok koni nyem bebek koni mari. Ya lae opo? Maksudnya bebek kapan ngalor wek-wek-wek katel lo ngidul wek-wek-wek katel lo kan bebek ini bebek? Kenapa kek? Om lepat kok yang ngeduri kok ngeduri om bebek lah kok bebek bebek ya yang ngapain itu mau pedas cuma mau ngomong nek awake sampean koncoan karo aku nek garo arani tak yo gak kek oh iya kan mangan lah iya sampean tak yo uang kek duduk ini lho enggak tak yo bener aku takon sampean tak yo wong enggak ada jenang ke enggak ada jenang apa jenang wong kula duwe jenang jenang apa jorong jenang nopo tak nggih dudul niku maksud niku lho sing manmin muncul jotosan niku lho lek men dek mun jotosan jane untune proto loro kowe iku tak ya wong gelo jare jotosan lho maksudnya kapan ngalor celuk eh men nanti men enggak ada kek aduh enggak ada jeneku Wandi sapa kek Wandi lho yo kaya kate kebimbang nang aku mbok ayo lek aku jaman sik nah dari wong sak mene cilik kok jenenge Wandi iki ya apa apa Wandi Wandi lah apa ya rombong Wandi iya iya kok ngene kok nesu kenalake ne ter blaten are Malang selor aku kek Allah iya to eh aku kan jero iki nek iki kok jane kelor. Iso kelor, kelor tak yo kayu iku kek. Senor. Oh iya. Apa? Senor. Senor iku wong sing gak ngetok iku kek. Yo, jebor. Oh, kok jebor selor. Ya tanteni kabare tak yo. Sewang-sewang njuk lali tanteni ya. Iya, ya. Lanjut yo. Iya, iya. Aku sing alor, iki sing edul. Iya, iya, iya. Eh, cak Wandi, rene kek. Oh, oh. Enggak kate takon ki pekul kelakuan e kate. Kepancet tani ya. Yo bedo setan e sing ngecokan ron. Oh, sumpah gak tau. Aku anak kutu podo sambat kan. Tak ingon barang colongan. Oh, aja ngono le yo saiki peraturan ditegakkan karo bapak kepolisian. Barang siapa mencuri milik orang lain tidak mau mengembalikan tembak di tempat. Matek. Iya. Ya, sarung katut. Sarung. Niku. Iki. Titip nek konangan, gak konangan. Iya iya hati-hati, heeh. De tak ongku. Cocok mencao can ringto ah. Bareng sapa sing gelem sabar rejek keri depa alawan kelawan. Oleh kenalan nak kanak bini sirati nak ongku. Senyaman kok boleh aja. Depa emung kok terus ngoca. Mak bu selor abini bu. Thank you.
wis seneng karek duwe gawe iki. Wingenane wis nyebar undangan iki ana nek 18 juta wisan. Jok ngantek nyodokno sing gak teko mbone gak tak ketok sikile ambek. Lho to menen wong Nurbidin. Kate pirang-pirang dino cemblek ngene. Katanya maling, mana maling ini? Breki, melajeng deh, melajeng. Coba baik, ya yo kon layu, mau selamat dah. Ikilah meja iki diklike. Apa ini kok ada yo? Lunggulung kene. Wong lunggu ayo gulung-gulung. Lunggulung. Lah iya lek gulung ngene. Lek lek lek. Lunggulung. Ya lunggung, lunggung. Ya. Lunggu. Awake riko yo ora setro kate. Lek lek lek. Ditelok loko ngisi pah lunggo sing bener jangan ngeter boy cong pas apa sih hari yang udah tamu ya re tanya tanya oh nurjanyo kena tumpah kepalon tawin coba ya oh iya dibeli kapan aduh ya dibeli saiki deh pagi saiki pagi Sing beli sopo di? Wow. Katanya beli sapi. Bukan pulau ah. Sopo sing beli apa Eriko? Beli apa Eriko kalau dagingnya? Bukan pulau. Udah. Oh biung. Ya apa ini? Ada ulap. Kok pasti kalau jeli bojoku deh? Laman jeli aja lah. Bayangnya masih mau jeli aku aja gak tau nyekel deh. Gua kok petak iris tangan di tenan kok gak sana. Kenapa ini kok sopo? Pulau Andi. Pandi. Kula anu bure Pak Ayu. Oh. Anu lek bola dia. Pas abang ndiri de kabar, ya pemaju bola lek. Kek. Kek kapa-kapa. Ngek-ngek nem. Maksudnya sampean awake Riko iki disoru karo Bapak Irahayu. Oh, pengacu lek maju bola lek. Ndi ya. Nggih dak remah cepisan nggih kula jangan terus oma sampean jeger waras sampean oh sate bener-bener ping pindho kula mikon kangen bare akan niki ngeteraken niki kenampani sampean oh iya kenal bola ji belesne lamaran juwe le dalalah eh kenapa? Kenapa? Kulo
Brokul, brokul. Maksudnya, iki wis ukuran no maji dek ukuran dia. Brokul. Oh dia ukur. Bawa mencolot ping biru macam tu. Oh hati lah. Oh iya ten. Ping biru nek kula mau digawani surat. Digawani surat. Waduh, kenapa ini? Apa hilang dek? Hilang surat dek. Oh, tangannya ini kok meletus saja nih, Dek. Ini lah mendeli, Ben, ini masih mendeli. Suratnya, Pak. Suratnya ini? Kalau kayak gulung-gulung, mau. Lah, ini orang gak ada, Pak. Kalau kayak surat ini, Pak. Aduh, ini, Pak. Aduh, Ya wis ten pun monggo. Kawan delok mriki ya. Nah, tapi ngaten Bekasi. Heeh. Kula nek mantun nyukaken iki kali niki kula dikengken langsung. Ya patek wong kula kanak-kanak. Kula niki nang kudu kudu bola. Ada apa? Ada jaring jumpa selera jadi jumpa bola. Hari ini pas gue ada apa pasanan, Rek? Apa lah pasanan? Saya ada surat, Rek, ya, kirimin surat dari para haji. Tuli apa, Rek? Duk, ibu baca, ya. Bisa, Nja. Oh, aduh, tulis, Nja, ini lo pati ketela, ya, lo kaku kacamata. Abo, jauh kakek nak sekolah, nak nonton ke rumah. Aja, ini lagi, kok punya kakek juga, Bola? Abo. Mungkin kita yang bisa, baca kakek tak bisa. Kau anu gak bisa sekolah bilang ya engkau sekolah engkau engkura iya lu ibu cakir ya dengar telah ya. Tahun kelas setong kepada yang terhormat nareh sopan kepada oh, iya, yang terhormat iya, iya. Iya. Surat keterangan awak melarat kekurangan aduh apa? Mari ya baca ya baca bener suara apa? Akan tulis ini. Ya. Abah. Oh, jangan teraka. Ini lagi. Ya. Bah. Ada di mana kak? Berada di mana? Oh iya lah. Doa apa mama semua kateria lor? Apa kau berada di mana? Desa. Ora ning iki. Baca. Baca bener, bener baca. Sakit gerung enggak pula. Nah. Bapak-bapak dan ibu-ibu. Bener. Naik gak tepak gak iso mlebu. Dan apa nase lebu dia? Ya, bener baik. Ya, bapak-bapak, ya, ibu-ibu semuanya. Cepetan. Bukan mlebu, ya bukan mlebu, ya. Mlebu. Ria bener boleh. Oh, baca. Ha, ada mak. Nah, para hadirin dan hadirat, pada seratin, pada seperon. Kaki bodoh, baca apa bener dia? Apa bener? Hari ini mana ada selor lo bisa jadi buat diri tak sekolah, ada ada mana kanak? Tong, selor dong. Tong, ada mau lepuk kedua malam lo. Bodoh, mak boy, kena. Ada nak kanak, oh, ada pula nyari pacar. Nak kena rumah kacong. Waria. Arab kemarin. Benda sorang. Benda wandir wah. Benda renak. Tak seru ni tentang kacang. Mole. Aju wacong nak orang waktu wani ini jo. Kau jangan wandi lah. Rosoran marah ayu. Ya, kau mesti marah jokor. Begar di kacong marah jokor ni kau. Iya kah? Iya. Ada. Kelar baca. Ya, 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 ya
aja komis sih. Kering dia sana. Tak kata nak. Tarik gantung dia bapak kaki tu. Ya iya. Meliano. Enggak tanda. Ya bocah apa bocah? Ya kok sih bocah. Merdeka. Merdeka. Mak norok merdeka. Tadinya semak di 17 Agustus miras pun salah dengan teman dan kau iya mau ngereng pidato murnya bunyi na sorat ya tak oleh sampi dah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kagem Pak Selor sekeluarga apa mak dua keluarga telok keluarga neng sekeluarga sebutan dalam sorat ya reng ebung korea sebut kapi bu iya nyon ngapunten saat dereng ini kulo mboten saged dugi kiyam mbak ten griyane Pak Nurmiti kulo namung kajeng nyukani semerep nek kapan lamaran Pak Nurmiti kulo wurungaken le bu mun ngocak jebo wurung ning mung ngocak mebedure beburung kok dadi mantan bener. Ria sing ngocak wurung ria. Iya. Oh. Dia lamaran Pak Nurmiti ibu bulung. Keranten lamaran enten kali sing tanggung jawab Sarip Songgoriti. Mak berembu ya. Engkau mau ikut cak norot tak kurang norot ke kakek. Jadi reng odi je sampak menyala ke orang. Keng mau esah lain teka malang songo tak berempak bau na. Engkau tak kira nyorot ya. Ma, bu, bu cina pun saya minta. Engkau acaruk langkain kau bu. Boralah Gusti Allah Pangeran. Manyari kelakuan kakejo. Bola kupek-kupek yang kecek mata na mung rahayu calon bini sen. Mung beni singko lupa apa cong ya. Ning mung pas kening singko ya sampak bulu. Ambo, ambo, carok cong. Dekake malah ketelak am sedoro dekake pate. Singa am
mon ngeting bener yang carok pas pas liat amperor yarit cok kake bener menyalami ngkorit cok angana ya mbun lake pada lake bini pada bini cok puru kake reh. Apa tau orang tua aku ambil bolot aku gak rukun kamu aku ini diujar kapan boya aku bisa rabi karo Siti lah ayo ini bakal kau udah kacau aku tak jam laku lah tak jadi tolong ya kok gak harusnya gelap kok gak harusnya tahu sih kebacu itu tak iswari ya gue tak pasrah ya kalau ini bionto sih namanya gue lupun ocak jam sampe ini gue mantan ini berangkat dan temu lah nanti ya milih ini lo mantan pada sekali temu golongannya biota sinoman garasi kelompok padahal di sawan togo kanan kiri dirani manten itu harus ngiri lagi ini budal dewe kok melasin wala rabi lor dari bapak ambil ibu jadi dikarak terbang lagi ini udah disini terbang lu kasih gurung takut ya apa lah ngono lah terbangnya waduh disini hei tiga lho tadi manteng kancangnya naik punggang gak ini aku lagi ngomongin jadi si aduh-aduh itu kurang rambulan ini ya wis tak kandani leh dino rebu ini aku tadi manteng lah tak jalan itu lu keterlalu manteng Pak Joko sampai malam ke situ, malam rebu, rebu malam kemis. Yo iya ta. Yo ayo terus jalan. Lagi banyak temu di kono. Ayo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
kira ya apa-apa nih? Kira mau apa sih kok tabrak nah? Hei tugas. Wah, ya apa bapakmu ini? Maaf cucu. Maaf. Sugatane Kang sampun cuma wis dipun lahapi kemawon nggih sedaya mawon. Monggo kalih disambi nggih. Nggih, monggo ampun sungkan-sungkan. Ustaz Nyati tayupan dino iki. Lho, tayupan. Wong jenenge koncone ak dhewe iki kakak. Nggih, monggo sedaya mawon mangke melok tayupan iki. Sampai niku pun isini-isini kula duwe gawe niki bondo. Lek janji jam niku sing tepat. Lah niki wau perkawis kula ngrantos Pak Tik, Pak Tik dugine telat terus akhire medal tol. Niki saged kesu. Dibake meh bareng. Nggih. Dipun monggo diwiti pun. Nggih nggih nggih. Bedayan Mas. Jawa ojo lali muri-uri ke
ati karo negara liya. Dumateng para tamu undangan ingkang sami rawuh wonten ing sasana pagelaran sonten menika. Ing riki kula kajibah dados pramugari dipun sangi sederek kula Cak Warsito ingkang kapureh bagi sampur meja permeja. Mbok bilih mangke menawi wonten kekiranganipun anggen kula nata bagi sampur kirang prayogi dumateng manahipun tamu undangan kula nyuwun agunging pangarsa. Mandhapipun ibu-ibu waranggana wonten ing sasana pagelaran dipun iringi kalian gendhing serpek Surabaya ingkang dipun ketindakaken dening Cak Warsito. Semoga Cak. Sasampunipun sampur kita larai sampur penghormatan ingkang angka setunggal nggih menika dumawah panjenenganipun Bapa Rahayu. Sumangga. Gendhingipun napa Mas? Kandus lus, lus cahaya.
Matur nuwun. Makaten kala wau sampur penghormatan ingkang sampur dumateng Bapak ingkang mbukati. Sampur salajengipun angka setunggal nggih menika Pak Kasun Sukari dipun sarengi kalian Pak Sekdes Kolip. Priantun kekalih kula aturi minggah wonten ing sasana pagelaran. Nggih, yes, semoga Bapak Kasun yo Pak yo Pak Sukari sesarengan Bapak Kolip monggo iki jejo monggo Pak. Nggih sebago Bapak Kasun kalian Bapak Su. Bapak Kasun Pak Sukari kalian Pak Sekdes Pak Kolip. Nggih, monggo kalian sesarengan Bapak Sekdes. Gendingin napa, Pak? Nggih, eling-eling kabula. Terima kasih.
Matur nuwun dumateng Bapak Kasun kalian sekes sampun ingkang ngregengaken sonten menika. Sampun salajengipun dawuh dhateng Bapak Ketua Panitia nggih menika. Pak Misri, Pak Tarji, Pak Kayin, Pak Eko, ugi Pak Taroji ingkang terakhir nggih menika Pak Tarman. Priyantan ingkang kula kasebat naminipun kula aturi minggah wonten sasana pagelaran. Yo Pak Misri sesarengan Bapak Tarji, Bapak Kayen, Pak Eko, Pak Daroji, monggo mriki cocoketan aku monggo semonggo. Semoga Bapak Ketua Panitia Moga Bapak Panitia Ketua Panitia segera diambil tanah Pak Selur sama Bu Soro masuk ah. Nunggu, oh sora nunggu ada teo yang ngaryakian nah semoga nama tenang udah tau kakan dia semangka bia yang pote bintungnya kare separoh ya sabar ya kak Selur monggo piantun sekawan ikan kak sepat kulaturi bende saya nobel dari Pakelaran. Bajul mati. Nggih, piantun nem nggih. Pak Misri, Pak Tarji, nggih. Pak Kayim, Pak Eko, Pak Taroji, Pak Tarman. Kalian Pak Rocky nggih. Monggo. Piantun nem ingkang kasebut. Asmanipun monggo kula aturi sampun dhateng sasana pagelaran. Nggih. Iya. Agustusan. Suwe ora jamu jamu godong telo suwe ora tamu tamu pisan ojo gawe kelapa Pak Panitia. Bapak kita ini gak joget ah, Bapak Kas. Rabak Mas. Bapak Kas gak joget. Mari iki, mari Bu. Bapak Kas gak joget ah. Aduh teko RRI. Pak Kasimin. Monggo. Pak Kas nggih, Pak Kasimin. Mboten joget. Tebe-tebe saking RRI ngriku. Kula dibungkus mangkat. Sumangga napa gendinge serampat rambak ora mbak dirambat Oh,
wis. Tawasan senar kita. Mari. Ayo kulo kenur pitik Barcelona dari Merkoso. Sabar. Sabar. Tasik kata gini, bapak panitia tak sik kata sabar. Oh ini masih lorong ibu abang betulnya cowok. Saya di kerja tak percaya paling di anu na nang budi tor. Iya, area kau nyokung ya, tuh nyerajer ya si ibu masih lor ya. Ha-ha.
Pakai sampai besok kuping kok. Yud, meni sampai otangan, kena tebumu. Letao, pun Pak Seloro reng sogi, sampai ya kareng anak. Kau yang curi apa pesen? Meni terubah dia. Yeh, meni kalau mau sampur ikan sampun paripurno saking penjenengan ibun. Bapak panitia sesarengan konjo rencang ibun. Pramilo sampur salajengipun ingkang kita tampilaken dateng sasana pagelaran inggih menika ingkang angka sunggal panjenenganipun Bapak Rokim Sumaji panjenenganipun Bapak Sumaji Bapak Kusenan Tandok Bapak Hari Pairit Bapak Gimun kalian Mas Tino ugi Mas Tino Mas Tandok niku katut oh sampun nggih. Nggih mereka ingkang kajiban napi sampur piantun ingkang kasebat naminipun kula uturi tampil dateng sasana pagelaran. Ya Pak Rokim sarang-sarang piantun kang samika monggo mriki tampil datang pagaran sarang-sarang jejogetan apa Pak Rokim yeh menikah kula ibu menikah kula wonten usulan nun sewu sepeda ingkang dipun parkir wonten ngajengipun pos yeh dipunaturi mindah nggih ingkang wonten ngajengipun pos sepeda-sepeda dipun aturi mindah pangapunten Bapak Linman sipun monggo dipun pindah sepeda ingkang wonten ngajengipun pos semanten matur suwun kula suwun pigatosanipun sumangga Bapak ingkang kasebat sumanipun kula aturi tapi dhateng sasana pagelaran Pak Kasimin monggo tumut goyang bokonge goyang bro Samira Samira nggih kersane kalem Pak Rumiyin sik sik dereng minggah sedaya tandake butuh kanca lho ya Erni kok ana nang pomo joget yo anu apa gandang Erni kedua komandan monggo menika butuh salah piantun 6 nggih piantun 6 sinten mawon iki monggo sing ingkang dereng ingkang remas dipun panggil kalau wau kula aturi tampil dateng sasana pagelaran monggo lho monggo mriki mawon Pak dipun rencangipun monggo Mas Marisa Samira Thank you.
lagi men ambar ya mohon menerima lagi men ambar lo lebu ya napa kak ngecek napa kak hari ini mak selur gosono men emak lagi men suruh ambar ya neng budi kok keluar kok kok tak iso jeneng masuk kan masuk kok keluar kok keluar ini betulnya ya ya ini pesayu tangan ya Tore masuk Tore masuk kan urut iya kok masuk amin masuk baik ya Tore Tore ayo masuk masuk ku coba coba melempar manggis lebet pengkir lebet pengkir lakai bini mongke terus ke panggung noro joget tak apa-apa je pokok ngebe pese sabenya kebo boleh sabenya masuk ayo walor walor singa walor alon alon lah nyosor bayi teriman permen karet pola tuju denak kak toman minta urari toman urari uyon uyon ini urari polen dan medure lali urari Bini
Sampur keke jagus you
Jegiki rada sing keluar darah. Depak buru patek. Dari pas bengal rempas calon ini norek. Ya. Sampan kobor nak kikir bengsar. Pas ingat nak kanak kudung setan di konkliwon. Masalah. Ki untung dia pada bejrecong. Mong sampah pada setak bejrecong. Engkau mate. Salpa. Sarep pur leburan bareng rahayu. Engkau arubung bilis berikob. Geng sebalik. Sarep semate. Salpa berikob pura. Engkau seato dalam penjara. Mongga isum berperkara rilakar dari lengtuan rahayu. Jek mare elamar beleng tua singko, jepas ni melamaran pole, ring tadi adet lakran. Ki untung ko engak bengcao canoke, lor. Mong kake pemeluk orang perkara nak-kanak ini je sampak kake putus asana. Bedecak-ocakan alam lo copek ngak don rongki reng bini benimik seto ngetok. Mong e pemalu nyare kake bini selaina. Boh iya ni. Di otang kakek kengkok ya. Setiap penyaman kakek setedung, penyaman kakek senyakan. Keng senyak. Ibu dien senyak rodol tawa deh berkat ini. Aku ngerti watawan jadi wong duro lenggarai wong duro bok petong turunan bakal diancam dan aku udah pernah di Malang kene udah gak bisa tenang, gak bisa ayam, gak bisa tentrem enaknya kati metu teko Malang nang Surabaya nyambut gawe sih seregep golek duit sih kakek rapi di Surabaya. Thank you.
cuma bolak-balik wong omah gembreneng. Mbok dipotong rambutmu iki wis poteh pakmu. Tak potong gundul keliru, jarene koyok melon berjalan. Dingurene rodok gaul, maksudnya ini rodok dawa jarene wis koyok gondes. Koyok gondes ae. Apa gondes iku? Gondrong desa. Aduh, kelira-kelir bae. Kacang bening marane katene tak semir mesti biduren kulite ya wis dijarno ae mensyukuri panjenengan wis wayah cuma tak herani kok tukang potong tak hitung 27 padha tutup mari suran rekreasi karek sitok iku nang ngene Pak Soberi iki bek menawa yang suwe ranganan setarunya potongan bek menawa ketemu gak ono ya gak sido potong potong model nganteng masih tuwe cek ketok enom monggo potongan bek direbut wo nang Surabaya nyacak nyambut gawe potong oleh hasil kenek ke batu wong tuwek sing sampe yamene langganan kanuk sing liwat pola lali oi oi katenan iki kek lapo engko dhisik kok dhisik mosone kate potong oleh dalan liyo gak iso. Guru dalane sing cedhek iki ana kubang. Elek liwat kene gak potong iki kene padha karo nyek aku. Lho, kok ngono? Lha mak iki kene tukang potong, Kek. Kok aduh, potong kene ya. Gak wis ana ae. Ya. Nyacak iki dhewe sono paribasan. Apa ya? Tak kenal maka tak sayang, ben sayang dicoba isih. Waduh. Lho, potong iki ini paling penak ana 3 rego. Iya ta? Apa sisi? Ana sing 20.000. Oh, 20.000. Nek 20.000 potongane iki lah lengone lengo tancung. Oh, ati. Nek sing nomor 2 15.000. Heeh, ya apa ya? Potongane yo gak cepet yo gak alon, lengone lengo kemiri ke. Oh, lumayan. Nek sing nomor 3 murah 5.000. Oh, 5.000. Potongane alon lengo jelanta. Bar dirubung semut geramang bek. Lho, saiki kan yo karek milih. Nek milih sing nomor 1 oleh bonus kek. Bonus e? Bonus e oleh gelas sak dose. Oh. Nah, nek sing nomor 2 bonus e oleh lepekan setengah dose. Nek sing nomor 3 gak ono. Nek sing nomor 3 oleh glepung sak on. Waduh. Ndeloreng. Lah iya nyacak potong nek iki kene ya. Iya. Walah, sing iki kene iki potong servis diutamakan kek. Oh, iki gak usah dowo-dowo. Pokoke digawe syarat ana potonge ya. Heeh. Iki gak pancen yo gak siap kabeh. Aduh, mbuh iki. Enggak. Nek gak di ini kan yo karo. Biasa nek potong dik liyane kan langsung dikubuti. Loh, iki. Loh, ya iki diutaki cekak kenek rambut.
ngadep kisi. Tenang ae, iki gak digawe kabeh ya. Oh iya. Terus biasae rambun enang kaos lak kelet. Ya. Enok liyane biasa kan yo langsung di. Iya, Kak. Iku durung apa-apa wis dikeploki. Loh, iya meneng wis. Loh. Kurban. Eh, senak. Ae kene lho, Mas. Alah wis nolong-nolong ayo. Iki selak sore iki. Wis nalake iki iki. Api-api. Awak iya lane. Sik, ae lho, Go. Suwan. Aduh. Karuan ya? Enggak eh, ngonai kok pas nesu? Nesuan? Loh, wes dadi umum no kek ini nek potongan panjeneng ngono kek. Suara aja. Enggak, ayo lunggu, lunggu. Iya lunggu, enggak ingin ini loh. Tak wasta rambutnya tak si api. Kok potongan katanya ini nanti kek? Loh masa beri? Loh. Enggak, wah, katanya itu nomaten. Kon dicak cendek kate keliru. Loh. Enggak ana buntine sore kan. Lalu dipotong. Lalu dipotong. Lho iya kok dhisik gampang ate takon. Kate ngeten no manten. Mu manten di sapa? Alah lali ta. Carit. Carit nang ngori. Iya, oleh. Surabaya. Sik ana telepon. Iya, Mak. Berapa, Mak? Aduh, tangane sakit, Mak. Ini emas dia. Ngomong apa? Aduh. Masuk rumah sakit. Aduh, Kek. Ini yo. Sepurane kaose wis kadung tak ketok. Iki aku oleh telepon adikku mlebu rumah sakit. Aduh, tinggal balik ya. Lha iki opo iki? Iki apa? Aku mulai lah kademen lah. Aduh, obal lah. Tukang potong dancok yuk. Terus maling ini lah, kaya wong gendeng. Balik aja. Panani kemang yo. Masa kata nang yang Java nggih Bu. Gak bahaya ta? Mari rabi, ora nemu-nemune kaya ngene iki. Lah kapan kramasku? Lah wong aku gurung tau dik, utik sapa-sapa. Boje ora ngutik blas. Nyambut gawe mulai mang esuk sampe yamin urung mulai. Oh iya sih, tapi tak eling-eling ya saiki ya wulan suro. Muga-muga bojoku rek dagangane lancar. Dagangan kembang. Boten dagangane awak. Monggo. Lho, Pak, jenengan ta?
Kang Pinara. Kang Warasan. Alhamdulillah saya Pak. Nanti bojomu. Mikro kula dereng mangsul. Oh, dodolan. Berarti nang Batu kono? Nggih. Lah biasane mulai jam pira? Biasa sonten ya Pak. Antun niki nggih mangsul ya Pak. Ya kok lancar apa pegaweane. Ya alhamdulillah lancar-lancar mawon. Jenengan duki pundi? Ya iki mang ana penggawean nang Surabaya. Pasan ya sekalian mampir wong jeneng wis suwe ora ketemu anak. Jenengan ki ambek anda ibu pundi? Ibumu gak melo, cuma urusan penggawean. Ngonten ta. Jenengan pun sarapan, Pak. Ya sakjane mang katene mampir sarapan lah. Omahe anak wis cedhek, dadi ya gak mangan menggok warung. Nah, niku mau kula mantun masak, jenengan sarapan piye ten lebet. Gak ngeteni bojomu sih. Alah, mung tak sarep niku makin mawon gampang niku. Oh iya wis. Niku nggih tak ya. Nah, sampai Bapak Rene barang ngene ku lho. Tak sare kok burung mulai ya apa ngene ku. Tapi awane ya uadem ngene iki. Ya eh. Lah iki gawe lanang nyambut gawe kok didongakno le rejeki sing akeh. Kok rasan-rasan ae liyane. Aku enggak rasan-rasan, Cak. Ya. Sama niku budal mulai gurung sobo mangko sampai yamene kait mulai ku tekan diae. Saya iki ngene lho, Dek, awakmu gak usah nusu-nusu sik. Rungokno wong lanang teko iki dicepaki banyu putih ta elek-eleke. Iki mang oleh pendungamu. Iya. Oleh rezeki akeh. Ana pesen kembang mentri su kabeh 75. Heeh, terus. Mari ngono golongane kembang mawar iku 350. Udes kabeh. Lho, ya salah kan dhewe pendungamu lho, engko dhek akeh udik lho. Iki dhuwit-dhuwitan apa dhek tenan? Lho. Lah kok gak percaya mbek aku iku lho. Lah aku iki bojomu. Iya, iya. Lah bojo sampean aku ora taman utik. Lah kapan kramasku? Aku lek ngutik kono ku wegal lek jego gelem. Lah wong diarani bojo kok lek diutik. Lah ngutik ya apa lah wong aku ya kulanang Batu. Saiki tak gawe nang Surabaya. Ngono ta. Sing penting kaya pendungamu ngono lho. Oh iya iya iya. Ya engko tak usek-usek nang ora jok. Kuatir babakan masalah ngutik ae. Wes, sampean wis makmurung. Ya gurung makane aku yamin iki mule rada sore iki mah ya gurung mangan ngono lho. Sik tacak ya. Iya. Aku meniki tekan Dayo. Dayo sapa? Dayo sepi. Wong lanang lho kon, ngebono wong lanang. Ya iya ta terane. Wong wedok tak pongor metu betone kon kok. Kon lek ditinggal wong lanang nyambut gawe iso mlebono wong lanang. Wong lanange tuwek, Pak. Mesin wis preteli. Kurang seleramu sing dak tuwek ngono ku. Ya penak preteli. Gawe ana daya sapa? Ngomong terus terang. Bapak Riko, aja emosi sik ta lah, dulur. Sapa? Bapak Riko. Bapak? Iya, i. Bapak teko. Lah saiki ndi wong e? Tah. Mangan, mangan. Wis iki mangan. Lho Bapak mangan ndek mburi. Ya mau aku lho tak mangan pisan sih. Heeh. Sorang nyusul apa mburi ya. Ya. Sambale dipuwur. Ya. Oke. Dipuwur. Mangga, mangga. Mata si sinten, Pak? Wonten kacinge takon. Bener niki jalan kembang nomor Selawi. Bener, Pak. Griyane Sarip. Bener. Arek duki Sogoriti. Bener. Enten lah rene. Wonten niku nek tasik nedo. Dolong diceluaken digoleki ae kancane ngoten nggih. Sakniki ta, Pak? Nggih, nggih. Oh, nggih. Dak. Isi eling karo awak ya aku. Awakmu lor. Iya. Aku ora lali. Ngene rep ya. Ya. Doa tuh kok Malang nanti aku tekok Surabaya. Pancen ibu tuh nih golek ya wae kono. Lah perlu nih. Nevis ketemu aku mati nake utang. Taroso lah aku. Nang awakmu kok gak duwe utang, Lor. Iki nek utang duwe pancen gak duwe ya wae kono. Lah terus utang apa aku? Eling nok Malang biyen calon bojone awe aku tok rampas. Bapakan masalah rahayu. Iya, rahayu sing calon bojoku. Ya ilang wajahnya bojoku, Lor. Ya makanya, tak ibarat nawa ikon duwe utang,
saiki tak tage ganten bojomu tak jaluk karo aku. Lur. Lek sarit ninggak dinggo ora kabotan ireng lur. Terus karepmu. Ana selok kabeh pitu lek sarit gak bakal mundur. Oi. Nggak terima dong. Kono segegero sedina ping iki. Gak ilono sengkala. Kok saged? Awakmu iki cek ta apa? Nggih. Wong tau mondok nang Madura. Kula nate mondok ten Batu Ampar kula. Batu Ampar. Ha nggih. Taun pira? Kula taun 81 metu kula. 81 metu. Nggih. Kon ya tau tak pondok nang Batu Ampar. Nggih nate. Nggih nate, Pak. Terus taun pinten iki mlebune? Nggih ora kon. Lho, kita sik eling. Kula 83 niku kayak mlebu griku ngoten. Oh, mangka aku gurumu ya gurune sae. Nek mboten dolur niki. Sing pernah tuwe sinten? Nggih pun mboten ponopo. Syukur ae sing akeh nang mriku lho ya lek kurang. Iya, mangka wong tuwe nek ana sawah jare syukur. Kok ujarana? Kale wong amen apa wong nanggal? Nanggal apa lho? Wong amen bali. Thank you.
mana saya lorai. Mari kira bi. Setan sedari laut mulai ke laut, sedari deje mulai ke deje, sedari timur mulai ke timur, sedari barat mulai ke barat. Bilen kakek sakte dari selor, setia kudu beras dari selor. Bapak sing salah, akibatnya awakmu dadi korban nak ya. Sing kok goleki wis bentuk ya iki selok. Pancen kabeh iki sing gawe aku. Mulaken pangge iki tambah mlengeling kangge wongku. Aku sing salah. Iku kudu eling ning tepangunenmu. Kembang pore lompong kali, tuku lengo botol enggoling. Nek wong elek kaya kula pun dicampai. Ngeten iki nek kene gunoring mriki. Bapak sing salah aku njaluk sepura ya. Mboten kono. Aku pasrah karo awakmu. Pun saniki monggo bareng disekseni. Nek Sarip kersane terus mau makale koti jalan Surabaya. Le mulai sakniki Rahayu dadi bojone Sela Lanjuran Perkoso.